sore-sore padang bulan yosi ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame tenda kegocekan kae-kae rembulane yen disawang kok ngawe-awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore asale saka tela iku tambane opo asale saka tela atiku dadi gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas aku bakal gelang sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame edo kegocekan kae-kae rembulane yen disawang kaya awe-awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore asale saka tela iku tambane apa asale saka tela atiku dadi gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas aku bakal gelang
lagu lawas ning digarap meneh. Iya. Dasare sing nembang Mbak Yosi iso gugah sing padha ngantuk ya. Heeh. Sewaning ndi le iki le? Sowan ana ngarsaning para warga ageng ing Desa Sukorejo. Kecamatan Sukorejo, Kabupaten Ponorogo. Wah. Sowan ana Ponorogo meneh ya heeh. Sok tanggal 21 ya ning Kupuk Bungkal kon. Heeh. 21 iki. Ya pancen laladan Ponorogo kuwi tiada hari tanpa wayang kok mendak biar mesti ana wayang. Melu ndedonga nggone kabeh para warga ageng ing Sukorejo kene ngadani bersih desa. Muga-muga sak pungkure awake dhewe saka kene kabeh warga sak Sukorejo tansah pinaringan sehat bagas waras. Manggih rahayu. Rezeki sing melimpah barokah kinayoman dening Gusti Allah taala. Amin Allahumma amin. Para kadang-kadang ngene iki piyayine iki grabiak-grabiak semanak-semanak. Kene iki biyen pendak taun sing mayang iki guruku Sumarata Auman panjenengane Mbah Yatno Gondodarsono. Heeh. Gurune tanggapan nggon liya lengser murite ya. Heeh. Bengi iki panjenengane mayangno Tambak Mas kono perbatasan Sedak Madiun. Sembah nuwun dhumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Pak Supriyanto sak stafipun. Matur nuwun dhateng para panitia. Pak Giri, Mas Didi sedaya kemawon. Luar biasa penyambutannya panitia. Wah, elok. Ning nong nembang lawas ning. Lumbung desa protani padha makarya. Bambang Tunggal. Kaya kulintang iki sing diarani gampang. Fisike kuat sing gampang ayo dicekelan. Ayo. Cekelane apa? Semar mendem. Ora sak priyo terus mendem. Lumbung desa
kaya alu, lumpang, lesung, lumbung iki saiki wis bocah-bocah saiki wis rada weruh ya Mas Kareng. Wis ora. Saiki zamane modern. Ya zaman modern monggo. Ning adat istiadat budaya petani cara-cara mbah mbiyen iki aja nganti ditinggalke. Ya. Umpamane wiwit cara tandur nganti panen. Nek simbah biyen kuwi sadurunge sawahe ditanduri utawa pekarangane utawa kebone ditanduri apa wae mbuh pari, mbuh telo, jagung lan sapan kuwi dipasani nganggo poso. Mula simbah biyen iki ora sibuk golek pupuk. Ngono. Mergo tanahe subur, mergo daya prihatin, daya kekuwatane nyuwun karo sing gawe urip. Ngono. Petani saiki arang kok sesuk tandur saiki dipasani wis ora eneng gitu. Nek simbah-simbah biyen ki eneng mergo ngestokke dawuhe ngilmune Kanjeng Sunan Kalijaga. Weh, Kanjeng Sunan Kalijaga kuwi ya iso bercocok tanam to. Lho beliau kuwi iso apa wae ya ulama, ya budayawan, ya sastrawan, ya petani. Mula jroning tembang karya beliau Kanjeng Sunan Kalijaga ana kidung rumeksa ing wengi teka ayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh. Kidung rumeksa ing wengi kuwi japa mantra tulak balak ngono. Kidung rumeksa ing wengi bait sing kaping 8 kuwi ana ilmu khusus kanggo petani sing arep nandur. Dandang gula. Ha iya. Kanjeng Sunan Kalijaga ngripta dandang gula sing ukarane ngene. Lamun sira arsa nandur pari puasa sewengi sedina ubeng ana galengane. Kuwi lho. Arep tandur iki dipasani sik. Wanci tengah wengi jam 12 munggah ki nyang sawah ngubengi galengane sing jangkah sikil tengen ngono. Subah-subah biyen kuwi cara kanggo nyuburke lemah. Ngubengi galengan ping 3. Sawah kira-kira diubengi ping 3 mlaku karo maca Al-Fatihah. Maca donga apa wae karo nyuwun ya Allah ngincing sawah kula niki badhe kula tanduri. Kula nyuwun sae panjenengan supados menika kalis saking ama penyakit saged melimpah hasil panenipun. Mubeng maca Al-Fatihah, An-Nas, Al-Ikhlas sak isone. Momong isone bismillah ya ora apa-apa. Syukur bake iso nembang tulak balak iki mau. Ana kidung rumeksa ing wengi teka ayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh. Jem setan datan purun paneluwan tanana wani. Kuwi ya kena japa mantra. Ayo japa mantra. Kekuatane padha karo ayat kursi. Jaman biyen mbah-mbah kuwi ngono kuwi. Lah saiki arep tandur ora tau dipasani. Iya. Kula niku mung sekedar ngelingke budaya para simbah-simbah biyen niku monggo sesarengan didudah mekar krembakake ngilmu pertanian cara simbah biyen niku pripun. Upamane arep panen. Wah, cara saiki panen langsung diabati but. Simbah biyen iki nganggo bacaan sik kulupan ngono kae. Ora ketang kembang telon iki yo eneng. Jajan pasar. Ule ngetok pertama wiwitan nganggo ani-ani. Waduh, kok waduh apa? Ani-ani yo suwen terus suwen. Yo ora kabeh. Diketok nggo ani-ani mung 9 wit. Nek saiki yo 9 wit wae. Krik sangwit digendeli sing mulai ketok ngwani-ani mau diasta kundur digendel ning omah saka lomongso ki ana centelan pari ning omah ngono kae. Dhuwur lawan. Ani-ani liyane dibabati monggo nek sebar diketok ngwani-ani ping 9 kuwi mau. Ngono aja.
Mergo ani-ani karo pacul kuwi gamane petani. Yo. Ambak sawahe iki disewake wong liya. Ning omah wong jenenge petani ya wajib duwe pacul, wajib duwe ani-ani mergo kuwi pusaka. Ambak ora digunakake kudu duwe mergo kuwi pusaka. Kaya dalan iki kudu nggawa keris ambak dikek ning guri ora digunakake terus kerise dicengke ora. Ning tetep kudu duwe dienggo mergo iki pusaka. Iya. Bagong. Bagong iki petani kok. Mosok. Nandur pari bangkrut. Nan pangan mereng. Terus nandur apa, Gong? Nandur kentang saiki. Mosok to? Weh, ora percaya takonono. Kok iso nandur pari kok iso bangkrut ora balik modal. Kok terus saiki alih nandur napa jare garing kok nandur kentang iki napa bener, Gong? Nek ngrasani iki nek ora ana wonge. Aku ora ngrasani iki takon apa anane. Pancen tak akoni wong aku ki ya tanine ora patek pen dadi sawahku ki mung sekothak. Wong tak tanduri pari nek tak tanduri dhewe ora ana kancane ra urung kok pangan tikus. Aku terus duwe akal-akal pari sekothak kuwi sawah sekothak kuwi tak tanduri mung kok kandhake mau kentang. Gak iso alih ning kentang iki. Kentang lak larang regane. Oh iya. Dadi njaga sak wayah kathokku suwek iki kentange metu didol kena nggo tuku kathok ngono. Musik ta. Piye. Nek omong ki alon-alon. Sawahku ki tak tanduri kentang. Sawahmu kok tanduri kentang? Kentang lak larang regane. Dadi njaga sak wayah-wayah kathokku suwek, kentange metu didol kena nggo tuku kathok ngono. Sing metu ki kentang sing ndi? Ya kentang sendang sawah kuwi ngono. Wah, tak kira kentang kentos. Nek sawahku ki nek tak tanduri kentang ya berarti kentangku. Oh iya. Wong sawahku wis wekku kok ya. Ya batine lumayan adol kentang. Nggomu tanduri pari. Wah kaya kene iki Sukorejo kene pari yo apik-apik. Aku tak takon, apa? Ngrembug pari beras apa beras ya? Beras raja lele karo sedani iki enak ndi? Kuwi selerane aku seneng raja lele. Raja lele. Ora enak. Beras raja lele karo beras sedani kuwi enak segone. Kok iso? Doyan beras raja lele tak goleke engko untutan dipangan nek doyan. Ora enak segone. Ya tetep kabeh mong ki enak sego wong beras ki urung dimasak kok ya. Lah iya. Mula sing jenengane bengi iki merti desa. Beras karo bakso enak ndi? Sego karo bakso enak ndi? Yo bakso. Loh, ora percaya. Loh, aku mergo wis tau mangan apa sego, wis tau mangan. Iya no bakso ngono sego. Lah iya terus mangan aku iki mau. Lho. Mosok enak? Enak baksone. Ora percaya. Oh, dadi ngono caramu kepengin nglimpekke mangan. Dengan ora ketara ngomong-ngomong nyelamur-nyelamur ngemplok bakso ngono. Enak tenan. Oh, ya pinter. Bakso karo sego enak baksone. Enak baksone. Nah, sego karo belek enak apa nih? Enak sego. Aku ngerti. Berarti wis tau mangan? Ora. Mangan sego, tau mangan. Merti desa. Merti desa. Apa arti dari merti desa menurut Bagong? Ini bersih desa. Nek nggonmu merti desa padha wae. Nggonku ya padha. Nek cara nggonku ngarani sedekah bumi. Ana sing ngarani sedekah bumi. Merti desa kuwi nek cara nggonku ngotak-atik merti desa mertandani guyub rukun masyarakate. Tiap setahun sepisan muga-muga terus lancar dianakake tur ya nanggap wayang. Dene keperluane ujug rasa syukur awit peparingane ingkang maha kuwasa. Sapa wae sing rawuh dalu menika muga-muga pinaringan murah sandang, murah pangan lan panjang yuswa. Amin. Merti desa sing ping pindhone perlune bengi niki memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Nah, mula diarani merdeka.
artinya meriahkan kemenangan Republik Indonesia yang ke-72. Dengan semangat proklamasi, mari kita tingkatkan persatuan dan kesatuan dan kita tanamkan jiwa Pancasila dan Bhinneka Tunggal Ika. So Merdeka kaya so barang dadi sik karena itu mari kita perjuangkan, kita jaga, kita rawat. Karena apa? NKRI adalah harga mati. Tidak boleh ditawar lagi. Negara kita adalah negara kesatuan Republik Indonesia yang terdiri dari berbagai suku, agama, dan golongan. Betul. Maka mari kemerdekaan kita isi yang sebaik-baiknya. Aku ngarang sithik lelagon mbok menawa migunani titipan titipane anak putu. Kanggo anak putu, mergo ngopo supaya anak-anak didik kita, anak sekolah bangsa kita Indonesia menjauhi dari narkoba. Karena itu bahaya rogone, jiwane, masa depan akan suram kalau sampai terkena narkoba. Mula kula ndamel sithik ukara menika pangkur narkoba. Nganu Mas, pelok Mas. Beng 5. Narkoba aja nganti wani nyoba narkoba. Kalau dereng ngapal mula kula gawe tetep tesih kula waca ndak kleru. Pangkur. Ngeling-eling kanca-kanca seniman. Sekala bangsa gampang kepikut wujude narkoba. Sandi asma narkoba. Sandi asma. Saka NARKOBA. N. Tintingane rada cetha. Piye? Narkoba gawe sengsara. Pangkur. Awak rusak, tutuk lir buta, cakil. Umpama iso direhabilitasi ra apa-apa nek wis kadung leboke sel, wah, abot. R. Rasa pikir dadi linglung. Kadya suna ing dalan. Ora eling yekti larangan satuhu. Bukti nyata dikunjara. Bukti ana buktine. Apese katerjang mimis. Melarikan diri bedil sing pisan pindho buku di penjara ra buku entek-entek bedil ndase. Iki nek kena narkoba bahaya. Mula aja nganti kena narkoba agar masa depan kita, anak-anak kita cerah selama-lamanya. Amin. Edo elingo narkoba gawe sengsara. Awak rusak njaba jero radi rasa. Rumangsane bisa mabur ing akasa. Sejatine jroning ati dadi wuta. Gusti sembah sujud
linambaran kitab suci rame-rame guyub rukun bangun negeri ayo brantas narkoba kang gegiri hebat jauhi narkoba, jangan sekali-kali berani mencoba. Jangan sampai Mula perkara mental gemblengan kuwi nggon iman kuwi penting. penting. Nggon pendidikan agama kuwi pondasi dasar. Lho, piyai pinter piyai mbiyen kuwi nek ngripta apa kebak pitutur. Contone ming sepele sak dina wiwit Senin nganti Minggu kuwi kabeh pitutur luhur. Ning yen ora ngerti kadang kala seora digatekake. Oh, pitutur nggon dina sing kok karepke? Iya. Senin tekane Minggu ki pitutur kabeh. Senin tegese. Senin jarwa dosoe aja bosen karo unen-unen. Yen ana pitutur sing luwih apik kanggo masa depan wajib diestokake. Senin aja bosen karo unen-unen. Selasa selakno ngamal karo sapa-sapa. Wong urip teng alam donya niku namung kalih ibadah kalih ngibadah. Bedane ibadah karo ngibadah. Ibadah sembahyang, ibadah ngamal. Kaya dalu menika masyarakat Sukorejo ngamal paring dana rasa nglipur wujud wayangan. Muga-muga ingkang nglipur kalih ingkang dipun lipur pikantuk berkah barokah ingkang melimpah-limpah. Amin. Menika Selasa. Rebu Kerep sinau ben rabodo. Ada pepatah mengatakan kejarlah ilmu sampai ke negeri Cina. Wong sinau menika boten wonten batesipun. Rebu, Kemis luwih becik mingkem timbangane lamis. weh iki Sedikit bicara banyak kerja. Kaya Piyai Sukorejo, pertanian sukses, pembangunan hebat dipimpin Bapak Supriyanto ki pembangunan hebat. Kemis Jumat jumbuhno marang atimu. Yen ndek kekarepan ora cocok karo atine aja diteruske ndak marake stres. jumbuhno marang atimu wis diarani kitab teles. Jumat Sabtu insapa barang sing wis kewektu. Menungsa menika kenggonan luput lan lali wajib apuronan. Sabtu insapa barang sing wis kewektu. Sabtu Minggu lah Minggu menika tanggal abang prei. Maksudnya ya nganggo singkatan minggu ya apa ming apa nggu apa. Minggu tegese minggiro barang sing ala gunakno barang sing apik. Kaya dalu menika wayangan dalang ngangge blangkon menika niki ya pitutur ngelingke. Apa pitutur blangkon? Blangkon sinten sing dereng gamblang wajib takon. Lakone apa iki maksude piye? Iki penting pendidikan. Bocah saiki kudu ngerti wayang. Dhuwur iki ana gawangan utawa gawang. Niku nggih tegese gawang tegese gawe tumindak kang endah sinawang. Gawang Nek terus sore iki gombal iki jenenge kelir. Kelir nek sampean apa? Iki penggambaran gelaring dunya ya iki. Jagat. Kuwi bener ning kurang pas. Kurang pas. Kelir iki tegese nek dicekel terus ngelilir. Bus ora kena saru tak plothok sirah. Ora. Kelir dicekel terus ngelilir sakwise pemerintahan desa ing Sukorejo kene dicekel diasta Pak Supriyanto disengkuyung masyarakat terus ngelilir sak kabehane. Ketok wis gilar-gilar apa meneh Agustus iki wah jan kaya meriah tenanan. Kelir nek dicekel terus ngelilir. Ngisore kelir sing dawa iki jenenge debok. Debok iki napa? Penggambaran bumi sing dipidak-pidak iki debok. Kurang pas. Lho, lah sing pas. Debok iki ya pitutur, nggambarke wong rumah tangga. Debok iki nggambarke wong rumah tangga, wong lanang karo wong wedok. Apa kuwi? Dek iki tegese wong lanang, dek iki ngadeg, bok iki bok. Wong lanang wis dek kudu wong wedok nek ndang bok. Oh. Maksude dek iki wong lanang dadi patuladan sing apik, bok wong wedok iki tut puri lakune wong lanang. Wong lanang apik, wong wedok mesti dadi apik, kabeh lancar. Ngono. Iya. Sing mimpin jenenge dalang. Apa artine dalang? Dalang ngono sing arane ngudal piwulang. Nah aku
kula ngarani dalang ki udal-udal lulang. Mula dalang ki gaweane enteng, bayarane larang. Udalang. Lah kene iki pikirane akeh. Lah Pak Bayarane cocoke wong kene mikir lakon, ngoceh wengi, terus jaga relasi, golek pasaran. niku ilmu, mboten gawean niku ilmu. Ilmu niku akal. Ilmu niku digembol ora metokol, diguwah ora kemrusak. Dalang sing nyengkuyung niki jenenge yoga. Apa? Ayo kumpake dijaga. Nabuh ji, nabuh kabeh. Ngantuk ji, Ngantuk kabeh. sing nabuh sapa? Mula dijenengi yoga. Gaweane rekoso, bayarane cukup, nggo tuku sego. Iku yoga. Nek sinden. Sinden sikile ditekuk liyer-liyer karo sesenden. Mula anggere sing lemu ngene iki wis wetenge wareg, ngantuk, ngentut. Beda karo dagelan. Apa nek dagelan? Dagelan dagi dadi panglipur. Gelem ngamal. Lan ora ngarep-arep bayaran. Alhamdulillah. Wis lunas. Coba nembang ya, Kang ya. Oke, aku sih apa sinden? Sinden Oh, sinden. Ngen ora kademen gratis digerakke yo sing endi. Malah digerakke piye? Maksude iki nganu nembang karo joget. Oh. Awake gerakke mesake sindene kok buntelan wae kaya arem-arem. Adem banget ya ngene kene. Oh. Miwiti coba Seger Mbak Imah Mbak sih. Imah. Mbak Imro'atul Imah Firdaus sarjana seni. Inggih sarjana seni nika presiden-presiden menika sedaya sarjana. Nggih. Slendro Songo dibawani Pak Taslim menika pepeling sing nembang Mbak Imah. Enten panyuwunan saking panitia niki Inggih. Mas Petro. Napa? Pak Slamet badhe nyumbangaken gending Oh nggih monggo. nyawer 100.000. Oh Pak Slamet badhe nembang piyambak. Nggih, piyayine wonten mriku wau lah. Wih, monggo cocok. Ya. Didhijike Pak Slamet nek ngono. Nggih, kudu Eh. penghormatan kok. Monggo Pak Slamet mriki Pak Slamet. Surut surya. Bapak Slamet katuran tindak panggung. Monggo. Monggo Pak Slamet. Monggo Pak Slamet. Monggo. Pak Slamet, monggo. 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 Tidak mriki. Dalu Bapak Slamet. Wilujeng enjing Pak Slamet. Inggih, wilujeng enjing. Ejeng Pak Slamet. Inggih sembah nuwun. Asma komplit sinten? Kula, Nggih. kula paring papangsulan dhumateng Mas Petruk napa jenengan rumiyin? Sami mawon. Sami mawon. Sami mawon. Nggih. Jeneng kula niku terah wong sak donya iki pengin kabeh Oh nggih. slamet
Selamat. Harjo Mulya. Wah, cocok nggih. Nggih. Harjo Mulya. Niku donga. Nggih. Donga. Saking pundi, Bapak? Sukorejo mriki. Asli kelahiran Sukorejo Inggih, mriki. ari-ari kula dipun pendhem wonten Oh. Sukorejo mriki. Pak Slamet Kelahiran asli kelahiran Sukorejo. Inggih. nek kowe, Gong. Menawi kula asli kelahiran saking Simbok. Oh, Sukorejo niku alamat, menawi kelahiran sami saking Simbok. medal piyambak. Nggih, Rumbungang, riyen Rumbungang nggih. Nggih, ya, Nek aku, Gong. Aku. Lah nek dalange menika mlethek saking watu. Monggo Mas Petro. Letak soal watu, letak kok baru. Maksud iki duwe panemu apa digarap bareng-bareng keras kudu iki dadi, gendeng iki dadi. Nyan kelahiran saking Bim Simbok medal piyambak. Nggih, piyambak to. Aku kelahiran kok Titik Puspa. Apa ajeng jenengan kan Lah nggih kula lah kelahiran Simbok medal piyambak. Ibu ngeden napa mboten? mboten ngertos sik mangke tak SMS-e mangke. Mas Bagong, kula nembe tepang menika Mas Sigit yen pangapunten ngrengaken swasana. Kula sampun badhe wangsul layak to. Aja mulih sik, Kak. Lar-lar kula Kak. Aja ngono to, Kek. Nyapa to, Kek. Kek, Batinku nek arep dijak nyang arung tibakno roro. Lah niku mau. ngoten. Lah kok nyawer 100 ki dite sapa ngaku ora duwe Niki duwite niki wau Nggih, maringi. nggih matur nuwun. Berarti duite bocah-bocah niku. Nggih. Nek pun ngeten niki pun kangge rombongan. Nggih. Monggo Nembang apa mriko? Nggih sak saged-saged kula. Nggih. Nyuwun pamunten kula nek taksih Gladen. Mangke nyuwun dipun singuyun kaliyan Gedang Mitra para pengrawit. Nggih, monggo. Nggih. Badhe nyekat napa? Goyang Kalau dobret, goyang dobret. mboten nate goyang lembunan. Oh. Slendro napa pelok? Selindro mawon kala kok nyen anu kalian Mas Dalang Mas Sigit Mas Petruk kala kok dandang gula. Wah, cocok dadah kula. Nggih. Ayan Cinandra Disoting niku. Kek Slamet. Nimas Jonggrang neki Jonggrang Napa Kang? Jonggrang kaya iki mboten napa-napa niki jomblang. Grang aku tresno kowe iki tresno paraku para tongger Sampan le nyebut aku keleru, aku ora jonggrang, aku jomblang. jomblang yo ben paton aku tresno karo kowe Aja aku lanang kowe lanang. nadyan akah Iki Bandung ceritane. Bandung. putri ning Narendra Lelamisan. Oke dadi jonggrang, wedok sarang wedok. Aku kaya ngono ya ora. Nora tanding Kene, tak golek jonggrang sing tenanan. Kowe kok Sulistyane toprak Bandung Bondowoso. Yosi dadi Roro Jonggrang, Bagong dadi Roro Ambeien. Kak aku senengane ndak kok yang mengerikan. Jonggrang, kowe anu Jonggrang Bondowoso. ditepungake bengi aku Bandung Bondoso. Bandung. Aja nganggo kerupuk lho, kok Bandung. Bandung nganu Bandoso. Bandung Bondowoso Oh, kok iso Bondowoso. Bandoso. Bandoso lak sing musuh kowe. Weh. Aku ora melu dakuan iki, aku ki mbut gawe dhewe kok. Oh nyebut ke dhewe. Aku yo melu ketoprak ning aku Joko Diesel. Aja gede Joko Diesel. Seliramu pancen ayu Matratap ya, Pak. Selamat tak kira sliramu pancen asu ngono itu ayu kuwi. dalang. Nggih mboten ngoten to Mas Petruk kok ya sia-sia wong kula ki didhawuhi nek kleru Pak Lurah napa wonten. Oh. Wong niku dalange pancen ya jahat. Nek kleru diwalik.
Lah pripun? Jare ngentembus kok. Wes apa? Tanpa beda Bandung mosok kek num-nume. pramida Jeng nek ketoprak kula main nderek dapuk ya Pak Camat nggih. Nggih. Jenengan derek dapuk. Iki totoke ketoprak sewan ning udan deres yo kartise ora ono. Wong taksih gladen Mas Sigit menawi klentu nggih nyuwun pangapunten. Ora mboten kaya ngono Jaden wis sudah lancar. Nika sampun sae. Sampun lancar. Lancar manunggal. Kaya bis. Sak solae hanglele edo bisa gawe yo Jograne sing kenes. Apa napa mbok pameri suaramu dikira aku tresno karo kowe apa piye? Wani. Ning ya aja moncrot. Ayo. jonggrang Piye Bandung? mesti ngadep marang aku. Ning gene yo kowe kok dur madhep marang aku tresno banget jare ae. Mergo tresnaku ki karo Bagong ora karo kowe. Oh, Aku ora sudi karo kowe. wiwit aku ketemu Sul ndak sawang kowe mesam-mesem aku nandur rasa tresno karo kowe jonggrang. Kowe kok kaya ngono tonggrang. Mangerti aku kok ora mesam-mesem. Mangerti yo. Mangerti aku ki ora mesa-mesa. Aku ki ora guyu. Aku ki ora guyu. Aku ki merongos. Loh, Oh iya ora. Yo tak wangi. Pantes lamun dadi garwa grang wangsulana priya bagus mahambara sakti Bandung. aku teru kowe. Aku nek ora gelem aja mbok oyak-oyak aja mbok peksa. Joko Bandung. piye jonggrang Aku yen ora gelem aja kok oyak-oyak aja kok peksa. Mbok ngilo. Mbok Wajah. ngilo wae. Wajahmu mosok nggo wajah barang. Ora apa-apa. Ya wis. Wajahmu Kaya gendul yakul. kaya gendel yakul. ngopo kowe ora tresno karo aku sebabe apa wong aku tresno karo kowe jare Terus iki piye? Kata-katane ku lho. Kowe kena tresno karo aku. Kowe kena tresno karo aku. Nek kudu bisa. Ning kudu bisa. Minangkani Minangkani beban aku. watone manut rakyat Bandung bondo oso ceritane iki Bandung Bondowoso arep seneng karo Jonggrang ora gelem ning duwe panyuwunan. Duwe panyuwunan. Kepengin dadekno candhi cacahe 1000. Rara jonggrang pujaan neng wang Aja ngene. Prasukti. manut Ayo, Dik. sojar wani Kowe iki dadi abdine Jonggrang, kowe gong. Lah, kuwi nang mburi Jonggrang kene. ora ono. kandhanono bendaramu manut karo aku ya. Aku kon ngandani, ora iso wong aku ngandani awakku dhewe ora iso kok. Ora sudi. Wong padha bosoke kok. Ya. Emben Bagong, kowe iki no kene lho jatuh-atus karo aku. Sajae. Tunggu sing apik. Sajake Bandunge selak ora kuat ngampet. Aja mbakku ora kuat ngampet. Terah ya ngono. Ngene lho nganu Ndara Bandung. Piye? Sampean kena gandrung-gandrung karo Ndara Jonggrang kena ning ling ngomong aja banter-banter. Hati-hati. Kandhanono kuwi. Sebabe Untune palsu. Nganti diubah nganti potol niba. Totol pitik lho.
Manutasun pundhok garwa besok mukti sira ya Sakit belek. Sakit belek. Wedhus panah dadi panggonku bakal jonggrang. Kumikira Yen arep kalau seneng karo jonggrang santai wae. aning kowe dadi pepalangku aku nubruk jonggrang jebur kler kowe. Lho, ya aja mbok kenake aku. Lanang dolanan ku metu ketepe. Kok iso ping ketek? Ting koyo rek ting. Metu ketepe. Ora tenang. Perene manut aku. Lah kuwi malah Kowe nyetel. aja gelem dipek bandung. Kowe tak pek wae. Wis. Maksudnya ki tak pek nyanyi ngono. Oh, dagelan nek ngrunyak karo darane. Seleramu tak impi jonggrang yo kowe keren krono manut caraku Kowe aja nyedak-nyedak aku. Kuwi lho adep kono to. Aku ki lindu kono. Abeko kepanan ya Iki lho tarik. Rumahnya. Kok iso kok ot? Pak ulun tarik. Perjobrak apa Pak? Kula ngene Tarik kok. panjenengan. Lho ya ngono. Dicekel ya aja nganti merucut. Ampun kuwatir, Nduk. Aku dadi bolone jenengan. Bolone Bandung iki sapa to jenenge? Lho, kok ora ngerti? Sapa? Ngerti ketoprak apa ora? Lah sapa abdine Bandung ki sapa coba? Lho kok piye bingung ke wong? Aku dhewe bingung. Jonggrang kuwi nek cara pasoran dapur dadi jonggrang piyai luhur kuwi kepengin cita-citane duwe bojo sing pinunjul sing Aku jonggrang anak ratu jari. ora iso. Kowe ora bocah pinuwur, kowe ora pegawai negeri. Wong kowe tukang ngeramal nomor sangine pulpen. Ya opo ngene iki? Iya. Iya. Kok gelem. Kowe ngaran aku bakal nomor iya. Ora apa-apa. Lho, lha kok ora apa-apa piye? Ngomong piye kok mendhu. Tuku nomor pinole tumbas nomor 55 didoli 55 ya lek ngono jare ya ora oleh. Aja 55 ki kaos lampu. 87 521 wae, 521 Apa kuwi? pakan pitik. Tekan Sing larak-larak kon. sing tegas wong wedok. Jatan saengla. Wah, aku dadi bolone Bandung. Kemanan bersira ya Bandung aja semelang yen jonggrang ora gelem mengko gurumu sing bakal paring sabiyantu Bekasi sing bakal. Oh, Gurune Bandung ki sapa? Bekasi, Bekasi. Bekasi. Cedak Bandung Bekasi. Tak kira bekas pacar. Bobo begawan. Iki ki Bandung Bondowoso kok Bandung Bekasi rumah Yo Bandung ning kulon Bobodowoso ning wetan. Bobo begawan Bekasi. Opo? Dikenalake, aku Patih Tangerang. Loh, Patih Tangerang. Oh, Tak sedake dadi ketek, dadi ketek. lah Isih wani karo aku. Tak sedake dadi macan. Tak sedake dadi uget-uget. milih. Tulung aku dadekno tengu wae. Ya wis.
Gurune Bandung wis meleke. Kowe yen dadi tengu nyelempit Aku pancen seneng nang Mesti milih. papan sing ewuh-ewuh. Duwe gawe kok piye kok ewo. Bacotke muridku Bandung. Bekasi kok gelut. Rara Jogera Manusa Undot ya Jogera ya Kuwi sekali. Sekali. Aja nganti keruncot. Soale tak cekel kok sumbere maksiat saka kene iki. Ya kuwi Jonggrang dipipet terus. Jonggrang Kepiye Bandung? ora gelem karo aku mergo saka apa? Kurang apa aku Jonggrang Aku ora sudi karo kowe. Ora perkara kurange, kowe kurang ajar. Sing marahi ya kowe. Apa kowe pancen duwe bebono? Yen pancen kowe nyuwun bebono sing wis ana tambana, sing durung ana takokno, bakal tak udanane Jonggrang. Aku gelem kok pek bojo. Ning aku duwe panyuwunan. Aku duwe bebono. Apa bebanane? Kowe bisa ngrabi aku. Ning aku duwe bebono patenono Bagong. Oh, Iya bebono kok. Bebono ya sakne. Gelut sik Pran. Perang dulu. Jonggrang, Oh, mangerteno yen to Bandung dudu jagaling menungso. Aku ora tak so marang sak padha-padha nanging jagal sapi. aku nanging Jonggrang. dalem Bapak. Yen pancen iki pamundhutmu, Bagong kudu mati tak pateni kowe. Oi. Oh, bro. Iya. Salto. Ayo, tak pateni. Oi. Bagong musuh. Ajur gak bisa kalah. Piye Bagong? Atiku sing kinasih kaya ngapa lek Nyuwun pangestu halem. Sampun kula kruwes dados rundeng sakniki. Ajur sedaya. Aduh, Sumbere maksiat saking mriku. Wah, Jonggrang. Ora iso mlaku mesti ngene saiki. Yo, Wani-wani kowe mules. macem-macem. Apa njaluk tak supiti mepek? Rawani ganggu panjenengan. Rawani. Kowe pancen atiku sing kinasih Bagong. Matur nuwun. Matur nuwun ya Bagong. Ngamuyak-uyak Mas wong wedok Petro. kok. Mulus padaran kula. Kula nyuwun tampa. Gerang tambanono padaranku wong ayu. Anjaluk tombo? Anjaluk tak pentot ilate. Bagong. Begawan Bekasi gurune Bandung. Pengen tak dadekke apa meneh? Kula Patih Tangerang. Lho kono yo Bekasi yo. Mosok kok ketoprak kono rombongan Jakarta. Lah ngono Bandung Iya Pak Waduh Pak luar biasa Pak Slamet hebat. Kandhanono bendara menyun bebono apa? Isih. Allah hebat minti lihir. Katokmu bedat silir-silir. Hebat guys apa? Jog mutu oleh. Lho iki ning kene. Kok iso? Iki wis rampung barang ta wis Bandung dikruwes. Harara Jonggrang pancen kowe ayu. Oh lah jajahe. Ora mungkal Larakan aku rapat dampet. kepranan. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja kumalungko. Aku arep hati kanggo manungsa. Perang iki kanggo durung rampung. Telepati Kang Mas Prabu Kupala.
putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku tuwe ati sageti pandas rasa rara jonggrang manuk jonggrang pamundhutmu saturuti jonggrang tak panutku Sik tangga hisik to tak misbar. aku kok rada kendheken to Mas Bagong Cekap semanten Aku rada kendhek. paguyuban ketoprak nggih lakang budaya Kok iso kok. Sing apik to, Sing. rukun budaya ingkang jonggrang kali Mas Petruk. Dalem Pak, selamat. kripik gedang kripik telo Nggih. kula ngertos pakaian tasih panjang sanget Nggih, nggih. duna dungkap nyuwun pangapunten mugi diagung pangaksami Sembah nuwun Pak nggih Slamet. nggih monggo Mas Bagong Nggih, monggo-monggo. Monggo-monggo. Sego liwet lawohe semur. Pak Slamet panjang umur. Nah,